Bapak Ibu para kadang kinase simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged mbangun iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Saengga anggenipun kula panjenengan jagi ngrawat kapitadosan menika kanthi setya lan taat ngantos tuntas ngantos pungkasaning gesang lan langkung-langkung iman kapitadosan menika teguh santosa menapa mboten rikala awake dhewe nembe ngadepi karibetan utawi sesangganing urip sing abot utawi malih ancaman-ancaman sing marakake uripe awake dhewe kawatir gelisah utawa mikirake masa depan sing suram. Nah wonten ing kawontenan kados mekaten iman kapitadosane awake dhewe diuji teguh santosa apa ora. Ing dinten menika pasamuan suci mengeti sacara wajib Santo Andreas Dunglak Imam Projo Vietnam lan kanca kancanipun. Santo Andreas Dunglak menika dados tulodo anggenipun belani iman kapitadosan lan wani mati supados tetep setya ing kapitadosan dumateng Sang Kristus. Lan Santo Andreas Dunglak anggenipun dados martir menika rencangipun kathah wonten cacah 117 ingkang diprajaya lajeng sedo rikala taun 1800-an ing Vietnam. Nah, saking tuladanipun Santo Andreas Dunglak lan kanca-kancanipun sansaya asung pitedah dumateng kula panjenengan iman kapitadosan menika kedah mengakar kuat anggone awake dhewe gegulang iman ya kudu tenanan ora mung bab pengetahuan iman ning ya bab penghayatan pengungkapan lan perwujudan. Aja ngasi awake dhewe pinter bab wawasan iman ning ora tau ning gereja utawa kosok wangsulipun awake dhewe sregep banget ning gereja ning ora mudeng ora paham bab iman kapitadosane awake dhewe. Awake dhewe sregep aksi sosial ing tengahing masyarakat oke dermawan lan sanes-sanesipun ning ora tau ning gereja. Nah yen mekaten anggenipun bangun iman gegulang iman menika tasih parsial tasih sebagian dereng sakwetahipun. Waosan Injil dinten menika ugi paring pitedah lan kekuatan bilih anggenipun kula panjenengan asung paseksen menggaing iman kapitadosan menika nggih kanthi cara sing ora kepenak, sing ora nyenengake, ora lancar lan kepara kedah ngraosaken panganiaya lan dikuya-kuya. Nah menapa awake dhewe siap? Awake dhewe wani ngadepi situasi-situasi sing ora nentremake ati keporo ngancam uripe awake dhewe. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 21 ayat 12 ngantos dumugi 19. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo kapikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem
kapanuwono kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, kowe bakal dicekel lan dikuya-kuya, diglandhang menyang sinagoga lan pakunjaran, dilarak menyang ngarsaning noto lan noro projo karono asmaku, nanging tumrap ing kowe ya iku dalane bisamu aweh paseksen. Eling-elingen temenan iki, ojo ngrancang kepriye anggonmu arep mbelani prakaramu. Awit aku dhewe sing bakal paring tembung sarta kawicaksanan, nganti mungsuh-mungsuhmu kabeh ora ana sing bakal kacunggah nglawan utawa mbantah. Kowe bakal diladekake dening wong tuamu lan sanak sadulurmu sarta mitra pitepunganmu, lan ana sing bakal kaukum pati. Kowe bakal disengiti saben wong, nanging saeler wai rambutmu ora bakal ana sing bodol, lan yen kowe teguh ya bakal tetep rahayu. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika kraos gegirisi medeni nggih, kados-kados kontras kalian maknanipun Injil. Injil menika lak kabar bungah, ananging ingkang dipun ngendikaken Gusti Yesus dumateng para murid menika kabar sing medeni. Awit menapa ing perikop kala wau sebagian besar ingkang dipun ngendikaken Gusti menika babab sing ora kepenak, ora nyenengke, kepara nuwuhake kasangsaran lan pati ingkang bakal dipunadepi dening para murid. Kowe bakal dicekel lan dikuya-kuya, diglandhang menyang sinagoga lan pakunjaran. Nah menika wis cetha nggih ngarani jenenge dicekel kuwi berarti ora bebas. Kados lari alit nembe sinau melampah dicekeli tiyang sepuh utawi mbah nih, ora bebas. Supaya apa? Supaya ora neng dindile latihan melampah, utawa ibu-ibu anggere tindak pasar utawi toko utawi mall dicekeli garwane utawa digandeng garwane. Biasane ora tau gandeng, ning nek neng pasar, neng toko, neng mall kuwi digandeng. Nah supaya apa? Ben ora blonjo werna-werna. Dilarak menyang ngarsaning noto lan noro projo karono asmaku. Jadi konsekuensi akibat awit saking asmo dalem Gusti Yesus sing awake dhewe sandang, awake dhewe bisa ngalami kasangsaran, ngalami ngadepi pacoban sing luar biasa. Nah Bapak Ibu wantun mboten, yen bakale dicekel, dikuya-kuya, diglandhang, dilarak karono asmo dalem Gusti. Menika tantangan sing luar biasa tumrap awake dhewe. Nek dicekel, dikuya-kuya, diglandhang, dilarak mergo maling, nah menika kathah nggih. Ning nek dicekel, dikuya-kuya, diglandhang, dilarak
karono asmo dalem Gusti wani mboten awake dhewe. Awit menika dados rono anggenipun kula panjenengan para murid bisa aweh paseksen. Nah, dadi wong Katolik, dadi murid dalem Gusti, yen awake dhewe nembe nandang kasangsaran, nandang kacintrakan utawi nggih sesanggan sing abot, apa awake dhewe tetep bisa ngetingalake kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti supaya apa bisa aweh paseksen. Rikala awake dhewe rumangsa dibuli karo tangga teparo, karo umat lingkungan, apa awake dhewe tetep bisa aktif? Neng lingkungan yo tetep aktif, neng gereja yo tetep aktif, tumindak becik, tumindak bener yo tetep aktif. Apa malah kosok wangsule? Rikala rumangsa dikuyo-kuyo terus ilang, terus ngelek-elek agamane lan sak piturute. Gusti Yesus paring pitedah, eling-elingen, aja ngrancang kepriye anggonmu arep mbelani prakaramu, awit aku dhewe sing bakal paring tembung lan kawicaksanan. Dados yen awake dhewe nembe nandhang kacintrakan, kasangsaran, panguyuh-uyuh lan sanes-sanesipun karana asma dalem Gusti, karana mbelani iman kapitadosa, awake dhewe ora perlu mikir piye carane mbales. Gusti piyambak sing bakal paring tembung lan kawicaksanan. Gusti sing bakal mbelani awake dhewe lemah teles. Gusti sing bakal paring piwales. Mila kula panjenengan dikersakake Gusti, ora usah nglawan utawa mbantah. Awit aku dhewe sing bakal paring tembung sarta kawicaksanan nganti mungsuh-mungsuhmu kabeh ora ana sing bakal kacunggah nglawan utawa mbantah. Gusti piyambak sing bakal ngasorake. Semanten ugi tantangan utawi pacoban anggone bangun iman kapitadosan boten namung saking tiyang sanes. Kowe bakal diladekake dening wong tuamu lan sanak sadulurmu sarta mitra pitepanganmu. Kepara bangun iman kapitadosan menika ya tantangane panggodane ora mung saka wong liya nanging saka wong-wong sing cedhak karo awake dhewe, kepara sing awake dhewe tresnani, tiyang sepuh, sanak sedulur, mitra pitepangan. Kowe bakal disengiti saben wong. Bayangke Bapak Ibu, yen awake dhewe disengiti saben wong, menika ateges menapa? Awake dhewe benar-benar sendirian. Ora ana kancane, ora ana sing mbelani, ora ana sing nyenengi awake dhewe. Nah, apa awake dhewe isih tetep panggah, teguh santosa anggone mbangun iman kapitadosan kanthi sekawan cara kala wau, pengetahuan iman, penghayatan iman kanthi sembahyang, pengungkapan iman kanthi tindak gereja, lan tetep semangat anggenipun partisipasi wontening ekaristi, tetep tumindak becik lan sae. Rikala ora ana wong sing nyenengi awake dhewe, boten gampil menika. Awit awake dhewe wis kulino balas dendam. Nek kowe sengit karo aku ya sengit karo kowe. Nek kowe nglarani aku ya bakal nglarani kowe. Menika hukum rimba. Gusti Yesus paring pitedah, nanging saeler wae rambutmu ora bakal ana sing bodol. Sepisan malih Gusti sing bakal ngayomi, Gusti piyambak sing bakal mbelani. Kepara rambut sing awake dhewe ra ngerti nggih jumlahe pira, menapa malih kula
rambut sirah, rambut tangan, rambut sikil, pundi-pundi wonten lengetong kangelan. Ning Gusti Yesus paring pitedah, saeler wae rambutmu ora bakal ana sing bodol. Gusti ngayomi awake dhewe kanthi tenanan. Kantun awake dhewe yakin apa ora yen Gusti mengku awake dhewe. Lan yen kowe teguh ya bakal tetep rahayu. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.